Taman bingung ning guritan toh ngarepe omah ana kates langsung ae untir ndang digawe ngene iki. Gawe ote-ote ngene iki, tapi gawe bakwan ngene iki iso. Langsung aja disusuki pinggire ne bolon. Terus diwalik. Balik dulu. Balik. Pedot-pedot ngene kan gak kantil. Marem iki bolo nek masak-masak nek genine nek mobiar-mobiaran iki gak. Nah, iki bolo dintas wis mateng. Langsung dintas. Nah, iki ngene bolo. Terus iki dilepok-lepok anak bladrenane. Hati sing ora kejero minyak terus disusuk ngene disusuk di pinggire ngene disusuk dicongkel bolo ya dicongkel pinggire ngene terus dilebokno ning jero lengane sing panas. Nah iki bolo diwalik nah nek gen sampai mateng. Ini disukok nane. Nah, iki bolo wis mateng langsung ae dintas. Ditoto ning pirne, ning piring. Toto koyo ngene. Terus dikek lalapan lombok ning dhuwure ngene lho. Dan tambah gua bias. Lah